kathah menika. Dadi jebot bejot sami tegesipun. Nah, bejot karo jebot ndak padha. Nah, itu tunggal ngoten. Banyak mangke panjenengan ing mangke pawiyatan kuwatha ingkang pun panggihaken. Sampun nggih Ibu, brengos nggih. Nggih. Lajeng candhaipun menika dipunwastani sandangan panjingan. Panjingan. Menika nggih sami Bu, fungsinipun double konsonan. Nanging menika wujudipun sami kalian pasangan. Pasangan wo lan pasangan lo. Nggih. Lah, manakala napa Mbak? Mbok bilih dipun wastani menika sandangan panjingan, iki sandangan panjingan apa pasangan nggih? Menika situasinipun benten nggih. Menawi dipun wastani panjingan menika fungsinipun wau double konsonan wo kwaci. Kwang wung nika nggih. Tuladha sanesipun swiwi, swasana, swara leres inggih. Lajeng panjing lo menika wujudipun kados pasangan lo menika kangge double L wonten ing satunggal wanda. Tuladhanipun slamet, slamet, klangsir, klopo, kloso, kelungsu, klenger leres, kelenger, klengkeng. Menawi nyerat mangan lemper pami. Mangan lemper menika sak ngandhapipun no wonten pasangan lo ngoten nggih. Menika dipun wastani pasangan lo menapa panjing lo. Mangan lemper. Crat Mbah. Menika namung matur niki Mbah. Menika wujudipun kan sami, nggih. Menika dipun wastani pasangan menapa sandangan panjing lo. Menika kan wujudipun sami. Wonten ingkang awujud pasangan lo. Nah, nanging menika mboten dipun wastani panjing lo, nanging menika dipun wastani pasangan lo. Awit menapa? Menika mboten setunggal wanda. Namung benten panyebatipun kemawon, nanging wujudipun sami. Wonten pandangan Bapak Ibu? Ketingalipun mboten Mbah, aman Mbah. Nggih. Matur nuwun gedhe Bu Erna wau sampun paring dawuh. Oh iya. Leres. Lo menawi mangke dereng dugi pasangane wae. Mulane ceritane iki pinter iki. Wis takon. Mbah, niku kok wonten pasangan lo. Kok lo kok dipepet nek nganggo pasangan kenging. Nggih. Mligi aksara lo. Lo tok liyane mboten tok. Ro mboten pikantuk nggih kedah pojok. Pun lajengaken monggo kalau sampun dumugi sandangan pasangan. Nah, saya tak terangno bab pasangan. Apa pasangan? Aksara pasangan ginanipun kangge nyigek wanda. Wanda sing disigek, sing dipateni, diterusno iku ora usah nganggo pangkon. Nanging ngangge pasangan.